risang amor pengarat mring sahanan ingkang mringkanan sing tasih mawe buka kang saleko masireng telan nyewang kanan mamuju ing nyewang Ilahe ngawi kena mastu Purama Sidhem. Awi kena mastu Purama Sidhem silat mring jiwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung nang ning klobos temaksa santun lambeng bundut sinandura tutur. Katuna tutulut-tulat mrih aldeng paradya. Bini sudung upama prameng niskala karanta dya tumiying Japan Purwa. Mangja teka pusana ning gumita tangrengging. Pralambang patumpa-tumpa. Marma panggung Sang Purwekata sekebyar dumadi wayang Purwa. Purwakaning kandha winarik runtuting basa dunggeng pinangemu surasa yen naras saya karaos mulat sarua ngrusawandi. Uring diri rasa mung sang rumangsani dani kadya jalma ingkang angelo kaca. Jarwe ngursinaku cang carita becik wis kagelar ing madaring pagliran Yogu Jatra mirsani pagelaran Inggih Purwa. Surya Candra ngarum Hyang Kartika wis nirba drateng kawasa sahari ratri anggidri bawana. Prawantening Daksina bilih kumandhi temah dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dudukan mangkarta sinaram buntu jampating rembiyah dado padhang kutu-kutu ang atoga pununa yang broto dado branan tanpa wicalan padang terangan sinari sang bangunan kang sumber bawani jagat mungging jagat mitantu unggup-unggup mungging kalkan wukir abang meranganga lamun kayang sayan dilan-dilato bumi. Saya tangu sumber sanggang arko katon semeblak kanan kiri dengan abange semujenar kabar bawan sinari sangbang Basanta tanung katone royo-royo manggu gunung enjing biru moyo-moyo bojeng gunung ki nemelan kudan kasih ing Prabancana lenggat menggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasih denelo arsa angupaya buka karep Tegal Sawayi anglur silur tatana pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul baru lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangge sanggang arka sayudangu sayinggil wis katon melok sinare jagat dunung genggeng plat papan lor kidul wetan kulon sinare jagat kang sami rebanyada rebana berkuwung pranjit datar wonten ingkang amadhan kuwuing praja negari ing Astina. Ya negaring Liman Benawi ya negaring Guru Janggala. Apan jaru kenal pambanganing kondo syarat ring panggi negaring Astina tempat saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya Benawi nampi baik samudra bidang langut kang tanpa wakut. Pegating mangal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cangkrem wisik. Sameng remping jurang corong kenepung gosirung kinarya sing meksi lamet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekane pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang gidri, perwira eron kelapa bumi subur, pasiten pabur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kapriyan dadi. Gurung-gurung bebanjengan anglangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang meningger tandhe. Ini kang pinara-para plain kang tinampi waduk binentung-bentung kinari hangileni sawah. Yang pategalaning Rara Kuswa mokal panguling tetani bebasan tatana bumi sajek kangkeng selo. Sadetan ndro kang prakapi pandhu Bathari Silanggar Pasabindan Yayoruk Misari kang pinangka Pratiwi.
Patugal kopo ijeng ngurung biju godhongane ambiyep kowe nganti kaya manglun witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadotan kuciwa jinawit kulangkung mawik sarasani diri. Ingan-ingan raja kaya temen sansaya ngrembug lamun sang aglaring mangunan, lamun wanci sarep curi samya bali mring kandange dhewe-dhewe. Katanono carane kandhang anggun anjing malang, labet lebih saka tindak Durjana Sudi, samya sayuk seka kapti. Akaluring nusa bangsa tuwin negari ing Astina. Wana gungembang gunung anggung arep samel starun tumurun telah tumrah. Satu dadi uruk-uruk kandung lingkungan langkung lamun tote naliti sambung sami sang Gendari Suta. Ya Prabu Gandharya ya sang Tri Pamangsa. Sawetara selengganing madaning dampar jana sinebo sangjaring maromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngambil pancaring kebabon banyak dalang harta palika sawenggaling kacu Mas Dewi Panggo kang sarwarna. Prantil manggu datang mantra-mantra sipateng Bathara. Yaya Sanjebang Bathara Kuwira Dewaning Kasugihan Wijawanta. Binayang bayang sangjaring para hapsara hapsari kawis ketinggal pepandir kesagunggang sanya semewa. Boyong lenggah wonten madaning dam. Madaning datuling praja negari Astina. Undhindya mantri pangreksa muka pidaleming para sejenar. Nembe sang Rekana Padhari Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Dirgantalpati. Kang paman kepanten mangeraken mlenggahipun paman Nujung nenggih Pandhita ing Sakalima sang Tapa Begawan Durna ya sang Kumbayana ya Barat Wajaputra ya sang Wipra. Prandene mangke pamungkasing pasiban saturing tirta tinalang nenggih sang Raden Arya Kartamarma mangeraken sang jaring para kawula dasih pepandir sagung wangsang semewa yaya ping samudring daratan. Samya kanting pasisiran jejel ril rapat popet pipit para sasata tepan dunggul datan persela labus kadang merusik penjawi amlita kedero entek umbul-umbul prandene temah kawedari lisan pangatikan sang Tata Prabu Duryudana wau. Dewangsuk mono mangat diri nuwi ana sasmentaning sejagat wasesane Bathara. Nuwun mangke paman Padhe Sengkuni, Paman Padhe Arya Suman, ya Paman Dirgantalpati. Ayo dadek kaget pakenira. Paman Padhe Arya Sengkuni wontene siring sun biji wenten ngajengan manira. Paman Padhe Arya Suman. Kawula ana ningging nggih diwaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Nun mangke nggih kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang pamaning kepatihan ing Jawi sanget damel kwatosing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula sampun son wonten ngajengan paduka manah kula pindhane kados siram tirta wahyuning sewinduk. Manah kula cemeplong tebih saking araos kemarasan nggih anak Prabu. Mboten sakalangkung wing mangke kula ngaturaken nungsung mawarta saha kula nyandhong dawuh timbalan paduka. Anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana kawula non anak Prabu. Durang Paman katiparan kun siringsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun para dadi pranata tata ora kiting kaprajan negari Astina aturna mring panjenengan ingsun samendangun jeneng kang karempin Paman Padhe Arya Sengkuni ya Paman Padhe Arya Suman. Kawula wonten inggih nggih menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Nawi paduka ndangu bab tata rakiting kamrajan negari ing Astina tartemtu sadetan badhe nguci wani. Para kawula samya sayek saeka kapti. Akare luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina.
Mandhapipun dumateng Sang Japaradi prajurit inggih boten kendhat nggih tansah gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepa kunca paduka. Gusti kula Sang Nata. Keparing ingkang paman armuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nukna ninggih. Gawe bongbong sartane gawe marem tukut sangkep kang dadi aturira paman. Mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase urip paman padhari sengguni. Kawula nukna ninggih menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala namung derengan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabekti kawula kunjuk sandhaping pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Dosa menapa lan palat proyek badhe kula sandhang teka kula wantun api sembahipun tiyang sepuh. Iwa semanten sing antika menika ingkang pinangka dados Warangkanata negari Ngastina kula ingkang dados Nalindra pramila paripaksa sembahipun paman padhari sengguni kula tapi kendelo sami-sami boten langkung prayogana lenggah sing antika paman padhari sengguni. Sampun boten kirang prayogi pisowan kula nggih kawula nukna ninggih. Nun mangke pupu neban Kumbayana, pupu neban Durna, paman Sokalima. Kepareng paduka rawuh wonten Ndatulaya Praja negari ing Ngastina ingkang putrapun Jaka Pitana ingkang putrapun Duryudana. Ngaturaken pambagyorarja mewah asung masekan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka paman Durna, paman Kumbayana. Lole kenthos waru kembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Mola salah. Nun mangke nggih, nun mangke. Keparing ingkang paman kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Pambagya raja sampun ingkang bapa ing Sakalima tampi karya bombong jasmanipun ingkang paman pun Kumbayana. Sowan kula tebih saking Rubeda Manggya, Widada Basuki. Yawana sowan kula mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sakalima Mogya kanca wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Nggih kula tampi karya bombong jasmanipun kang putrapun Jaka Pitana. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa nemban Durna. Nok-non kula nok-non sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu. Apa dene Sira Dimas Kartomarma kadangipun Kakang ing Tirta Tinalang. Padha kandhir arja sapratamu Dimas Kartomarma. Mbah nuk-nuk inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Padhapada prapting delahan. Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana sinuwun Prabu Ngastina. Parang paduka miji dhateng wiswanipun ingkang arayipun Kartomarma. Sowan kula manggih wilujeng Koko Prabu mboten manggilangan setunggal punapa keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Koko Prabu Duryudana. Syadiatur bekti nongkorsanipun Kakang Orel pangestunipun Kakang Petampanrono. Kawula nunggih sampun sanget anggen kawula pundi. Padha tatanen barisaning para wadya bolonge padha gantung sibuk. Aja nganteng padha saur manut jeneng senedya babarake wigatining pasewakan. Kawula nunggih sinipun. Pra ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Mbah nunggih. Nun mangke paman Padhari Sengguni miwah paman Kumbayana ing Sakalima. Kawula nukna inggih timbalan paduka anak Prabu Duryudana kula wonten dawuh nggih. Estu kemawon damel gurawalan manahipun sakya para pinisepuh teka kula ngaturaken pasewakan ingkang beneh lan adar ingkang sampun menapa sampun satata anggen sami lenggah. Awit punapi menawi sedaya sampun sami-sami gunampi sabda utawa pangandikanipun Kang Putra atur kula badhe ingsun medharaken pamandarya. Nun mangke nggih anak Prabu sedaya para kawula ingkang sami seba kalebet ingkang paman nadyan kula menika kaprenah ingkang paman paduka piyambak. Nanging kula menika namung sumuya dhateng panguwaos paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila sak mangke purba wasesa wonten ngasta paduka nggih. Menawi kepareng tumunten kawedharna ingkang kathah nanging menawi waditu maraping para kadang sentana miyang para kawula. Awi kula dherekaken manjing wonten saklebeting kedhaton apan catur netra kelawan ingkang paman
ing kepatihan inggih ingkang paman pun Harya Sumangger anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestu Wayu Bathara jagat. Nun mangke paman Padari Sengguni. Sewu lepat aturipun Kang Putra Jaka Pitana mugi samangke saged katampi dening sangjaring para pinisepuh. Wonten kula namung kepengin nyuwun nika pamrayogi sarta pangandikanipun paman Padari Sengguni miwah paman Kumbaya nenggeng samangke badhe kula suni priksa babagan kawontenan ingkang sampun sinandhang lan ingkang putra pun Jaka Pitana ugi ingkang sampun sinamiran pakaryan saka wajiban jenyatanipun kula menika nalindra kedah saged ngayomi sarta kula kedah saged ngayomi tumrap sinten kemawon ingkang badhe suwita dhateng ingkang putra pun Jaka Pitana prabila nun mangke Bapa Durna boten kateges kula menika nglangkahi dhateng kewajiban paduka nanging ngemuti derajat sarta ngemuti kawontenan kula menika nalindra kula wenang murubulan wasesa nanging kula boten purun kula moh dipurba kula wenang wasesa nanging kula moh diwasesa prabila samangke sampun ngantos damel jawaning bekalih paduka paman Durna kula nampi pasuwitanipun titah ngupata ingkang samangke sampun wonten tigang candra rekalgan samangke cumandha wonten negari Ngastina paman Durna. Lole kentha saru kembal manyar-manyar duk neng jungkel wana alas dadi wana nuwun sewu nggih nuwun sewu. Sinaosa mekaten ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Kula menika saged mawas dhateng diri pribadi kula kok nggih. Diripun kados pundi? Mboten sasak mangke paduka anak Prabu Duryudana paring dawuh. Paman Durna, panjenengan ampun gela nggih. Panjenengan ampun lara ati merga kula nampa pasuwitane wong liya. Tanpa dadak kula dipun jawil kula menika sampun mangertos. Ternyatipun kula menika rombongan ngaten. Nggih. Kula menika rombongan. Menawi kula sela menawi pikantuk kabar wonten tiyang ingkang suwita dhateng negari Ngastina, kula malah remen. Remen liripun kados pundi? Tegesipun anggen kula ngayahi gati. Kula suwita wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana menika tambah kanca. Imbuh kanca. Merga tesih ngelih kula, dereng marek. Sampeyan iki kok aneh-aneh lho ra. Kanca ku tegese ngancani nyambut gawe ngono kok urung wareg ngono. Lho, lah nek segane tesih. Kula menika mboten kok gugujengan. Lah nggih kula menika mboten guyon, kula menika estu. Teges paduka mboten gelo. Mboten. Sinten to, Gar? Sinten? Menawi kula pikantuk rewang anyar, kula pikantuk kanca anyar menika kula malah seneng. Merga kula niku janjane amor sak pedamelan kalian Sengkunar niki kula pun jeleh. Jeleh piye wong ya bentinane amor karo kula kok ya sampean iki sok setengane sajak ngilang-ilangi. Ora kok ngilang-ilangi Dik Pate. Kula ki janjane wong apik. Ngoten. Sampeyan ngerti to kethu kula ki mawon putih. Sing putih ora mung kethune Begawan Durna ning atine Begawan Durna ya melu putih. Ati kula niki resik kaya klambi kula niki sing resik. Kula niki resik njaba jero. Ning tapi gandeng kula mriku srawung kalih sampeyan. Ngoten. Kula ora melu mangan nangkane ning kula melu gabul pulute. Lire piye, Kang? Cangkemmu ki lho elek. Yang sing elek cangkem kula kok sampean kok ya melu-melu elek. Lho, kula niki janjane ora tau kok jeneng manut karo ngendikane sampean. Ngaten. Kula niki ora tau mbangun miturut karo aturip sampean lho Depate ning gandeng eneke ming sampean ya wis aku paripaksa manut. Sampun. Pripun, Ger? Kula badhe atur kuninga sinten to? Titah ingkang sampun suwita wonten negari Ngastina. Sinten kula aturi paring dawuh? Mungkin dados ning kapuningan samangke wonten salah sawijining pandhita yaksa ingkang abusana nalindra kang peparab Kyai Salantara ingkang sampun cumandhak wonten negari Ngastina lan suwita wonten kersanipun ingkang putra pun Jaka Pitana. Lajeng menawi dados gatining sedya Kyai Salantara piyambakipun sumpah
sumpah prasetyo nedya damel kuncaraning negari Ngastina Srana piyambakipun saged brasta sarta mateni lan nyirnaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Pramila boten kateges kula menika ngilang-ilangi, boten kateges kula menika nglangkahi dhateng kewajibanipun Paman Kumbayana. Gandeng kula kinten rawuh ingkang dipun aturaken dening Kyai Salantara menika langkung antep lan damel mantep. Mriki dados manahipun Geng Putra Joko Witana paripaksa kula nampi pasuwitanipun Kyai Salantara. Ing penganggah kejawi kula marem sataripun kejawi kula pitados kaliyan tiyang anyar mriku. Kula kepengin neter sartanipun kepengin mirsani lan ningali kados pundi kridhanipun Kyai Salantara samangke. Anggenipun badhe sagah brasta lan nyirnaken dhateng kadang-kadang kula Barata Pandhawa Pamadurna. Seneng sampean, seneng. Cocok nggih, cocok mantuk-mantuk. Menapa panjenengan boten gelo? Mboten gelo niku napa to, Nger? Kula menika sampun dangu lho. Kula menika sampun dangu suwita tresanipun anak Prabu Duryudana. Teges anggen kula berorganisasi wonten mriki mriku. Kula sampun dipun tampi kanthi lahir lan batin. Nggih mung kula niku mboten gelo kalian paduka ingkang nampi pasuwitan enggal saking sinten niku wau? Kyai Salantara. Kyai Salantara. Pendhita buta niku nggih. Nggih. Kula mboten gelo merga sampeyan nampa pasuwitane pendhita buta niku. Ning gelane atine Begawan Durna niku kala mangsane nalikane wonten negari Ngastina menika wonten suwijining perkawis. Gelaning manah kula sing damel manjlek manah kula menika lho nggih. Kok ya wonge kok ya kula. Karepe sampean pripun? Karep kula niku moh gawe kesalahan ngoten lho Dipati. Sampean moh gawe keluputan lah kok sampean kok ya senengane ngumbar wisa sak geleme dhewe. Ora kok ngumbar wisa. Apa? Sampeyan iki sing ora iso mapake awak kok. Wis meneng sampeyan. Sampeyan iki padha ndene. Nggih, nggih. Sampeyan iki padha ndene. Kalau masane kula sing gawe perkara sampeyan genti sing gawe perkara. Sampeyan ora gawe perkara kula genti sing gawe perkara. Kula ngalih sampeyan iku mung kaya togok karo mbilung. Ngoten. Ngaten nggih. Ning mboten napa-napa nggih, mboten napa-napa. Kula mboten gelo sartanipun kula malah ngaturaken panuntersanipun anak Prabu Duryudana. Teka kula sak mangke kula dipun padosaken lan kula nampi kanca enggal, kula nampi rewang anyar. Mekaten. Paman Durna inggih. Malah kula ngaturaken panuwun. Lho, kula sing ngaturake panuwun. Teges menawi ngaten paduka boten gadhahi raos gelo lan kuciwa. Gelo lan kuciwa menika ginanipun menapa? Kula menika sampun boten egois kok nggih. Awit menawi kula menggalih diri pribadi kula piyambak kula menika mboten pikantuk badine menapa-menapa. Kula malah tuna, kula malah rugi. Pramila kula sumanggaken kemawon, kula ngalah kemawon, kula tak ngawon kemawon, kula namung nderek dhateng menapa ngendikanipun anak Prabu Duryudana lan sakmangke kados pun dilampahipun Kyai Salantara menika. Nanging nuwun sewu nggih. Kados pundi Paman Durna? Sekedhik kemawon kula namung badhe nambahi dhateng menapa ingkang dados pangandikanipun utawi aturipun Pendhita Yaksa ingkang peparap Kyai Salantara menika. Kados pundi? Sepisan kula sarujuk marang menapa ingkang dados lekasipun Kyai Salantara menika. Nanging nuwun sewu lho nggih. Piyambakipun inggih pun Kyai Salantara menika kedadipun salari rembug. Kedadipun paringi uninga lan kedadipun paringi pirsa. Babakan menapa? Babakan Pandhawa menika. Pandhawa menika nggadahi karingkihan lho nggih. Pandhawa menika nggadahi karingkihan. Kejawi Pandhawa menika nggadahi keringkihan, menawi badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa menika mboten saged, mboten bisa kanthi sarana agal-agalan. Menawi negari Ngamarta badhe dipun bedah menika, para Pandhawa mboten badhe ringkih, nanging para Pandhawa malah sangsaya bakoh, sangsaya kukuh, sangsaya kuncara, sangsaya kiyat tenaganipun. Mekaten. Teges menawi badhe mateni dhumateng pun para Pandhawa menika mboten kenging satanipun mboten dipun keparengaken kanthi sarana ampyak awur-awur menika mboten dipun keparengaken. Mekaten. Nggih. Nek ampyak awur-awur ora dikeparengake digunakake seranane terus seranane apa, Kang? Lah ngaten Dik Pati. Pripun?
Pandhawa niku gampang diapusi. Pandhawa gampang diapusi. Nggih. Mula nuwun sewu, Serana anggenipun badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa. Kawis Serana ringkih para Pandhawa menika kedah kanthi Serana ingkang alus Pandhawa diapusi. Mekaten Kakang Durna. Iya. Contone nek Pandhawa gampang diapusi napa, Kang? Sampeyan napa mboten emut nalikanipun lelakon napa nika? Napa? Banyu suci Perwitasari. Nalikanipun Bratasena kula utus, kula dawuh supados nyemplung segara. Apa? Ini pengangkah kula niku ming kula jlampurake, Werkudara niku ming kula blitha. Bratasena niku ming kula jlampurake ben modar. Dhek niku ming kula apusi. Ning lak kok teka piyambakipun menika malah pikantuk kanugrahaning dewa. Mrika sinaosa sak mangke mbuh kaya ngapa kedadian ning tembe mburine. Mbah Pandhawa menika diapusi arep Pandhawa mati merga Serana diapusi kalian Kurawa utawa Pandhawa arep entuk kanugrahan. Sing penting kula matur keringkiyane Pandhawa niku gampang diapusi. Ngaten Kakang Durna. Nggih. Niku rak Bratasena. Mestine nek Arjuna angel diapusi. Sing kandha sapa? Lho. Nyatanipun Arjuna menika saged ngginakaken permana jatinipun. Dek Pate kula niku wis suwe srawung kalian Janaka mbangane sampean dhisik kula le srawung. Ngaten nggih. Gurune Janaka sing mulang ngaji babakan olah kridaning Jemparing mriku kula lho Dipate. Sampeyan kula. Dadi sampeyan niku aja nyepelekke Janaka niku gampang diapusi gampang banget. Sing kandha sapa nek Janaka angel diapusi merga iso nggunakake permana jati, iso nggunakake telepati. Lan sak panunggalane Janaka menika gampang diapusi. Pripun seranane arep ngapusi Janaka? Janaka menika dipun padoske lenangan sing tuwek arep mudhar mawon. Nggih. Kula rak duweni guna kasantikan to, Dewate. Nggih. Kula sulap dadi wedokan ayu banget. Wedokane ku wau ajeng mateni kalih Janaka. Janaka mboten ngerti nek wedokane ku ajeng mateni kalih Janaka. Kringkyane Janaka menika wonten sawijining perkawis inggih menika wedokan. Mekaten. Nggih. Wong riyen nate kok Dipate. Pripun? Janaka niku rak ditutke kalih Bagong. Nggih. Lah, wonten sawijining papan piyambakipun niku kenal wedokan anyar. Nggih. Kamar mandine enten loro. Lor karo wetan. Nggih. Wong wedok niku mlebu teng kamar mandi, Janaka nututi. Nggih. Lah, Janaka mung ajeng wiwit. Wiwit le napa? Janaka mung ajeng wiwit. Nggih. Lah kok jebul tinmune Bagong niku lho. Pripun? Bagong niku teng kamar mandi sing sisih. Ndara Janaka, sabun kula nyuwun tulung dipendhetke, Ndara. Niku. Niku ceritane Janaka ngoten niku. Nggih. Dadi gampang nek ajeng maten ngapusi Janaka menika gampil serananipun. Ngaten nggih. Kalahe mung karo Bagong niku. Nggih. Kalahe mung karo Bagong. Kula mathuk nggih, kula mathuk. Nggih. Nanging nuwun sewu, kula ngambali rembag. Kados pundi? Senajan kanthi Serana alus menika lho, nggih. Pandhawa menika tesih bakalipun gesang wonten ing Madyapada menawi piyambakipun tesih nggadahi pamong. Pamong ing Pandhawa. Menika siji Kresna, loro Semar. Menawi Pandhawa mboten dipun mang dening wong loro menika, mang titeni atur kula. Pandhawa bakal apes juritipun. Lajeng sampangke kados pundi anggenipun badhe Serana mejahi dhateng pamongipun para Pandhawa. Awit mengeti dateng kawontenan iki menika Koko Prabu Kresna lan Kakang Semar ingkang estu digdaya. Koko Prabu Kresna cetha titi sing Sang-Hyang Bathara Sumban. Lajeng Kakang Semar nadan derajat ing ketibal menika titi sing Sang-Hyang Bathara Iswaya. Kados pundi? Lah, iga kula ngaten. Kados pundi? Semar kemawon ingkang langkung rumiyin dipun pejahi. Ngaten Kakang Durna. Nggih, Semar dipateni. Oh, nggih. Nek Semar dipateni terus sabune pripun? Sampeyan aja bolan-baleni rembug niku to. Kula ora seneng. Mergo kula meri. Janaka niku murid sing kula wulang kok malah kadigdayane ilmune Asmarandana kok malah
ngluwi dhateng sing kula wulangke niku. Oh, lah nggih. Semar dipun pateni riyen, merga nuwun sewu. Nek Semar mati, Kresna mengke ringkih, Pandhawa ya ringkih. Nanging kedah dipun damel srana ingkang alus lan boten pareng agal-agalan ugi. Lajeng kados pundi? Semar kedah dipun julung tungkul. Kedah dipun pateni mentale. Semar kedah dipun pateni mentale. Le arep mateni mentale Semar pripun Kakang Durna? Semar digawe lara. Nggih. Nekat-nekatan mawon saniki. Betot drai suduk saking mburi ngaten mawon mboten napa-napa. Awitekno mbadarke wong arep lelaku kok. Nggih Kakang Durna nggih. Semar. Kula nu sengit karo Semar niku nek pendatang transit telang bet. Semar dipun julung tungkul. Dipun damel srana lara. Merga lara menika kembange wong mati. Lara kembange wong mati. Nggih. Senanane gawe lara Semar. Seranane gawe lara Semar inggih menika anake Semar kudu dipateni kabeh. Merga nek anake Semar mati, Semar judrek. Semar depresi. Semar saya kuru terus Semar lara. Nek Semar pun lara, mboten dangu melih Semar mung kantun raga tanpa nyawa. Ngaten nggih. Nek pun kuru niku pun entute men mboten enten Depate. Pun mboten enten tandane ngaten. Nggih. Semar dipun pejahi sedaya atmajanipun Semar. Lajeng sinten ingkang badhe dipun wejahi riyen Kakang Durna? Sinten ingkang badhe dipun wejahi langkung rumiyin? Nuwun sewu. Semar menika ndek anak telu. Nggih. Siji Gareng, loro Petruk, telu Bagong. Antarane anak telu menika sing paling sekti, sing paling digdaya, sing entuk ngelmu kadigdayan saka Semar menika Petruk Kantong Bolong. Mekaten. Iya nggih. Lah Petruk menika kedah dipun pejahi. Petruk menika kedah dipun singkiraken. Merga sing saged ngayomi Semar, sing saged nglindungi Semar menika namung Petruk. Nek Petruk mati, mengkari Gareng karo Bagong. Monggo Gareng niku awake cilik. Ning najan awake cilik nek nyopir titise ora jamak-jamak niku. Ping pindhone Bagong. Bagong niku seneng nek Semar mati. Nah, gampil mengken ajeng mateni Bagong kali Semar menika. Nanging ingkang kedah dipun pejahi langkung rumiyin menika ponakan Petruk Kantong Bolong merga menika ingkang digdaya. Anake Petruk, anake Semar sing paling digdaya menika namung Petruk. Ngaten Kakang Durna. Nggih Depate. Lajeng samangke kados anggenipun badhe miwiti srana mejahi dhateng pun ponakan Petruk Kantong Bolong. Nggih. Papan turu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi kula dipun keparengaken nyuwun Nidipalilah Paduka, kula badhe nimbali dhateng salah sawijining siswa kula. Sinten? Mangke dipun pirsani piyambake mawon. Nggih mundhak kula dikira. Nggih ta? Nanya ta? Nggih. Mrekaten kula sumanggaken. Menika ingkang dados serana anggen kula badhe nempuh serana mejahi dhateng pun ponakan Petruk Kantong Bolong. Mrekaten kula sumanggaken. Badhe nimbali dhateng sinten Purbawasesa burung wonten ngasta Paduka Paman Kumbaya niki pun Bandurna. Purban pangestu karo wayu Bathara jagat. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Damel kejet manahipun Kang Putra pun Jaka Widana. Tunggu samangke Paduka paring dawuh bilih badhe amiji dhateng wiswanipun siswa Paduka mboten pangling. Mriki ingkang sowan wonten datulya Praja Negari Ngastina. Namung kadang kula panenggah Pandhawa inggih menika pun Werkudara. Pancen kula menika nggadahi gatos kalian anak kula pun Bratasena inggih anak kula pun Werkudara. Nuwun sewu nggih. Kados pundi? Sekawit kula badhe mejangaken ngelmu dhateng anak kula pun Werkudara. Awit nuwun sewu, rikala semanten piyambakipun sampun kula timbali sowan wonten pertapaning Sukalima nanging wekdalipun ingkang boten mirunggan. Pramila samangke gempil kamardikanipun anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana kula nyuwun Nidipalilah
Kula badhe mejangaken ngilmu ingkang badhe kula paringaken dhateng anak kula pun Werkudara inggih Bratasena wonten Datulya Praja negari Ngastina. Dipun keparengaken nggih Gari. Semoga kemawon. Jenenganipun Datulya Praja menika ugi tarbeng paduka Paman Durna. Matur sembah nuwun. Sakmangke tinimbang kula menika dipun sengguh wong tuwa sing ora mangerteni marang unggah-unggulan Subasita. Kula suwun ingkang nimbali landangu dhateng pisanipun Werkudara paduka anak Prabu Duryudana. Mekaten Paman Durna. Iya. Werkudara. Kadangipun Kakang Dimas Bratasena. Ya Werkudara. Sasuwane Siyadi. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riweh padha kandhi raja. Sasuwane kadangku Werkudara ya Bratasena. Kadangipun Kakang Werkudara. Wah. Yo anto pamujine Duryudana kakangku. Kowe miji marang sowane Werkudara. Nggonku sowan ning Prajanegara Ngastina. Duryudana kakangku. Sowanku ora ana alangan suwiji apa. Njaba ngaku ngaturke basaku katura Duryudana kakangku ya Kurupati kakangku. Ya kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siyadi atur basa kursanipun Kakang ora pangestunipun Kakang Wetampanana. Ya tak gegem dadake jimat. Ora liwat prayogana sawane Siyadi. Kaya wis ora kurang prayoga Duryudana kakangku. Werkudara anakku wong gagah, anakku wong jentara limpat pasang ing grahita. Anakku wong Birawa, anakku wong gagah gedhe dhuwur. Ana bocah kok blangkon ukure 70. Mangkale nganggo blangkon ki liyane ireng dhewek nganggo werna coklat. Enggak senengane arep pamer nek mengawan mayang-awan ya kowe ya Werkudara ya. Werkudara anakku Bratasena aja kaget ya Nger, aja kaget. Aja duweni panyakraba lan aja ngira yen tenjeng nimbali sowanmu iki kadangmu. Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana nanging ingkang nimbali sowanmu ora ana liya kejaba. Mung bapakmu ing Sukalima padha kanthi raja sak sowanmu. Werkudara. Wah, yo Durna bapakku. Jebul tinemune dayane ngaji pameling. Tak titih ning negara Ngastina, aku munggah ning Datulaya Praja. Lah kok dadi sumunare nyambung marang sairaning Durna bapakku. Ora dadi ngopo yen to panjenengan wigati nggon muni bali sowane Werkudara. Ya, heeh. Slamet sowanmu to, Tole Cah Bagus. Ora ana alangan suwiji apa, Durna bapakku ya mung aku ngaturake basaku katura. Tak tampa. Piye kabarmu? Kabar apa? Kabarmu ra ya apik-apik wae to? Wah, ya lutung. Lho, kok lutung? Ora pati apik, tur ya ora elek-elek banget. Oh ya, syukur. Piye? Kowe sakwise entuk kanugrahaning dewa, sakwise kowe nampa wejangan saka Sang Ruci Bathara. Sartane kowe uga entuk wujuding pusaka ingkang aran Tirta Pawitra maning suci ya banyu suci Perwitasari. Sabanjure kowe entuk wejangan ngilmu kawruh sangkan paraning dumadi lah kok teko dadi kowe wis arang-arang nggonmu sowan ning Praja Negara Ngastina sartane kowe arang-arang tilik marang kahanane bapakmu ing Sukalima. Apa ya pancen kira-kira Durna kuwi wong sak elek-eleke wong ning jagat raya sing paling elek ki Durna ngono apa kepiye? Ning atase aku sing menehi ilmu karo kowe lah kok aku babar pisan ora tau mbok gepok, ora tau mbok senggol. Ora tau mbok karohke, ora tau mbok tiliki. Kananku mongko aku ki gurumu sing menehi ilmu karo kowe. Apa ya pancen kira-kira apa ya pancen kowe iki wis ora sudi ngabekti, ora sudi suwita meneh nang ngarsaning bapakmu. Durna bapakku. Piye Werkudara? Wah, aja kadhati kajeron penampa.
Mangerti yo. Anane Werkudara wis suwe, wis pirang-pirang sasi ora sowan ing Sukalima. Ora kok tanpa jalaran, ora kok merga Werkudara wis sengit sartane aku wis ora sudi nimba ngilmu ngangsu kawruh ana ngersane Durna bapakku. Nanging nggonku rasane Sukalima iki pancen ana sababe. Sababe apa? Wah, wis 3 sasi iki para Pandhawa nampa bebendu. Mergo anane Dipol kakangku ya Semar. Kakangku ingkang kadempel ing wusana 7 sasi nandang lara. Kamangka durung ana sarana ingkang bisa gawe sarana usadaning Dipol kakangku. Jadi kowe ora sowan ing Sukalima mergo para Pandhawa duwe penandang. Yo. Wis niliki Semar? Durung. Lho. Agene kok kowe ora sowan ing Sukalima sithik. Ngenteni sela-selane wektu para Pandhawa budal ing Karang Kadempel. Wong ya durung budal ing Karang Kadempel durung niliki Semar ta kowe ta? Durung. Ambek yo niliki bapakmu sik. Sapa? Bapakku sapa? Lho, Durna iki lho, bapakmu iki lho. Aku arep niliki Durna bapakku. Ora ana wigatine mergo Durna bapakku ora lara. Alah. Ngarep tinju kanan kok ngenteni bapakne lara. Mbok sesuk Durna modar sisan. Wis sisan layat ngono. Hah, kowe kok ngilang-ilangi. Yo, aku tak nyelake wektuku. Sesuk aku tak sowan ing Sukalima. Aku tak tinju kanane Durna bapakku. Rasah. Ora sah piye. Aku wis aku arep tinju kanane Durna bapakku lha kok arani ora sah. Malah mbok penggak karepmu kepiye? Ora sah, ora sah. Mbak kowe kon gawake gula teh. Aku iki wis sugih, aku wis mampu kok. Mangsamu apa? Adake pendhita damen-damen ngono apa piye? Wah, ya wis. Wis ketemu nang kene, wis ketemu nang kene. Aku wis ngerti kananmu kanthi apik, kowe wis ngerti kananku kanthi becik. Ngono, Durna bapakku. Heeh. Prayogakno suwanmu ya Werkudara. Yo, kowe wis ora kurang kepenak. Nggih, mangga nggih. Ngatos-atos nggih nek enten bocah turu teng tengah dalan barang kaya. Nun mangke. Anak Mas Raden Werkudara padha kanthi raharja rawuhipun nggih. Sangkuni bapakku ya. Ora ana alangan suwiji apa sowanku ngersane Duryudana kakangku ya mung aku ngaturke basaku katura Trigantal Pati. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Depate pripun Kakang Durna? Sampeyan biasane ora basa karo Werkudara kok sagregan iki basa. Nggih lan nuwun sewu wong niki teng Pasewakan Kang. Ngaten? Nggih. Engko nek kula ora basa kalian anak Mas Werkudara menika mengke malah dikira kula niki ninggal Subasita. Dumeh kula tuwa, dumeh kula derajat patih. Kok kula ora basa karo satriya, engko ndak dikira kula niki wong sing sesengaran. Ngaten? Nggih. Dipun. Malah kepara kula niki langkung andhap ing ngasor, kula niki langgeng nggadahi lan ngundhake Subasita kula marang sak pepadane. Ngaten nggih Pati. Nggih Kakang Durna. Pun mrayogaken nenggahipun Anggir Werkudara. Sangguni bapakku ya wis ora kurang prayoga. Werkudara. Padha kanthi raja sak sowanmu Werkudara. Kalto marmo kakangku. Ora ana alangan suwiji apa basaku katura. Yo tak tampa pangestuku tampan Werkudara. Tak gegem dadake simpat. Wah, Duryudana kakangku. Werkudara wi. Gawe kaget anane aku ditimbali sowan ana ing praja negara Ngastina ana wigati apa? Ya jagat pangestu-ngala. Bratasena. Ana dawuh apa? Yaktine tutukipun kakang ingkang duweni wigati marang Siadi Werkudara. Nanging arikala semono Paman Durna Yowa Purban Durna ing Sukalima paring dawuh nyuwun niti balilah sartane nyuwun lodhang ing wektu kinarya nimbali marang sowanmu. Mula tak kira dudu wigatine Duryudana gandeng ingkang samengko ingkang nimbali sowanmu kuwi pamanmu Kumbayana. Mula tak jaluk matura ngersane bapakmu Durna ya bapakmu ing Sukalima.
Ngono Duryudana kakangku. Werkudara iya. Wah. Durna bapakku. Werkudara piye? Ana wigati apa nimbali marang sawane anakmu tunggul pawenang? Ah. Ngene ya Werkudara. Durna bapakku piye? Blaka suta wae. Pun bapa iki matur ana ngersani anak Prabu Duryudana dipidhangetke dening sangjaning para kawula dasih sak praja negara Ngastina. Pamriye apa? Yen to kowe kelakon nampa kanugrahan ingkang bakal ndak wejangake sartane bakal tak aturake ana ngersamu, yen to kowe nganti kelakon nampa wahyuning dewa ingkang bakal tak aturke ana ngersamu, wah iki ben supayane kabeh padha melu ngrasake daya pangaribawane. Sartane kabeh supayane padha ngrasake nggonmu langgeng nampa kanugrahaning dewa. Dire piye kowe ngendika sing kaya ngono? Engko sikik to, Nger. Engko sikik. Anane bapakmu nimbali sowanmu lumantar aji pameling kowe sowan tak sowanke ana ngersane anak Prabu Duryudana ya kadang Ngastina iki. Ora kejaba aku mung arep matur ana ngersamu. Yen to bapakmu ya aku iki ya Begawan Durna iki wis ana telung candra kepungkur. Aku nampa sasmitaning dewa. Aku entuk wangsiting Jawata. Lamun to para dewa bakal metedhake kanugrahaning ingkang bakal tinampa dening peranganing titahing jagat ya titahing Ubathara. Kamangka ngendikaning Iwang Pikulun manik moh ingkang rikala semana paring dawuh ngersaning bapakmu lumantar pasumpenan dumuling tanpa wujud wahyu ingkang bakal tak aturake lan wahyu ingkang kudu mbok gaya iki mau dayane bakal nyawapi Dik Pati nyawapi napa nyawai nyawapi tumrap sangjaning para Sata Kurawa sartane tumrap sangjaning para kawula tasih sak negara Ngastina. Iya. Nanging kuciwaning atiku Werkudara sing dadekake sabab bapakmu nimbali sowanmu ning praja negara Ngastina iki merga dewa paring dawuh Kumbayana para Sata Kurawa mboyana ingkang keduga bakal kasembatan gayuh kanugrahan kasebut merga para Sata Kurawa kuwi datan luhur bebudene teges para Sata Kurawa iki isih duweni watak adigang adigung adiguna. Nanging ewa semana aja kuwatir sartane aja walang ati sak mengko ingkang keduga saguh dadi lantaran gayuh kanugrahaning dewa ingkang kasebut ora ana kejaba mung anakku ing tunggul pawenang ya anakku panenggak Pandhawa ya kuwi Werkudara. Mangkono Durna bapakku. Iya. Dadi sowane Werkudara iki bakal mudhawi supaya ning gayuh kanugrahaning dewa. Iya, heeh. Saguh apa ora? Wah, saguh wae. Banjur apa wahyune sartane apa? Perangane kanugrahan ingkang kudu tak gayuh. Lan kudu menyang tinggonku gayuh nempuh srana apa wae nadyan kudu munggah gunung nyemplung segara. Malah kepara yen to kudu naketa nyawane Werkudara. Wah, aja walang ati. Aku saguh nglakoni. Tak omongi ning aja kaget. Ora. Nek arep kaget saiki wae dadi mengko wis ora kaget. Wah, kepiye? Sepisan wahyu ingkang badhe tumurun sartane wahyu ingkang bakal diparingake dening dewa. Lan kowe ingkang dadi lantaran araning wahyu ya araning kanugrahan ya kuwi winastan wahyu sentrong bawana. Apa? Wahyu sentrong bawana. Wahyu sentrong bawana. Iya. Kuwi dayane apa? Werkudara. Durna bapakku kuwi. Babagan dayaning wahyu sentrong bawana kuwi dewa ora maringake dawuh ana ngersane bapakmu saka lima. Ngono. Iya. Nanging ingkang wigati wahyu sentrong bawana kuwi bakal dadi srana usadaning kahanan negara Ngastina ingkang wis ana telung candra dikangguan iki nampa penandang saka dewa nampa pagebluking Jawata. Kuwi bakal dadi srana usadaning para kawula sak negara Ngastina. Kuwi srana kudu gayuh wujuding wahyu sentrong bawana. Mangkono Durna bapakku. Iya, wis saguh. Saguh. Wah, banjur kudu menyang tinggonku bakal gayuh wujuding wahyu sentrong bawana.
Werkudara, Durna bapakku apa? aku ya mung minangka lidah sinambung saka pangandikaning dewa. Yo, Kowe ora usah menyang ngendi-endi, kowe ora usah dadak munggah gunung. Gunung Androng, Gunung Merbabu, Gunung Telamaya dan lain-lain kowe ora usah dadak munggah. Merga papane ora ning gunung lan kowe ora usah nyemplung segara. Kowe ora usah nyemplung Sepanjang, ora usah nyemplung Wediyamba, ora usah nyemplung Sadeng, ora usah nyemplung Parangkusuma. Kowe ora usah menyang ngendi-endi merga kanugrahan iki cepak. Sartane kanugrahan iki wis mapan ana ing anggane abdimu ingkang sakmengko mapan ana ing Pedukuhan Karangtumaritis. sapa? Ngerti ya? Wahyu Sentrong Bawana kuwi wis digayuh karo Petruk lho Werkudara. Wah, Wahyu Sentrong Bawana kuwi wis digayuh karo Petruk. Mula dewa ki ora trima. Anane dewa ora trima tantrimaning para Jawata kuwi merga Petruk nggone gayuh kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Sentrong Bawana kuwi mau. Kuwi Petruk kanthi srana ngrebut. Ngrebut kuwi kamangka dudu srana ingkang sah, dudu srana ingkang sakmestine. Kejaba Petruk ngrebut kanugrahaning para Sata Kurawa ingkang aran Wahyu Sentrong Bawana, Petruk meksa marang para dewa. Wah, banjur kudu kepiye? Apa aku kudu njaluk kanthi srana haris ngersane Petruk? Aja, Petruk nek to tembungi saya ngembelo sirahe. Ngono. Petruk nek to jaluk kanugrahaning dewa karan Wahyu Sentrong Bawana tok jaluk saka Petruk. Petruk kon meneh karo kowe. Petruk ora bakal sudi, Petruk gak bakal gelem. Banjur aku kudu kepiye? Marata diake pratelan Werkudara. Rungokno, gatekno ature bapakmu. Srana siji-sijine kudu mbok tempuh supayane Wahyu Sentrong Bawana bisa manjing ana nganggamu ya ing nganggane para Sata Kurawa. Petruk kudu mbok pateni. Petruk kudu mbok pateni. Nek Petruk wis mbok pateni, Wahyu Sentrong Bawana bakal manjing nang nganggamu, Werkudara. Wah, Itan ora pati nduga mono. Sepisan Werkudara kaget merga Petruk ngrebut kanugrahaning dewa. Kamangka kuwi ora samesthine ditampa dening Petruk kantong bolo. Kamangka wahyu kasebut ya Wahyu Sentrong Bawana. Keduga bakal diparingake dening para Sata Kurawa ya mung sing dadi lantaran Werkudara. Wah, lha kok dadi Petruk ngrebut kanugrahaning para Sata Kurawa. Durna bapakku. Werkudara piye? Aku ora bakal walang ati, aku ora wigih ringa-ringa. Seksenana ature Werkudara. Ora nganti surup surya ndase Petruk tak cangging ana ngersaning Duryudana kakangku sartane Wahyu Sentrong Bawana. Bakal kelakon digayuh dening para Sata Kurawa ya kadang kowe ngestina. Suaru gempal manyar-manyar duk ning dungkul mono alas dadi warna. Bagus Ger Werkudara, sip. Apik kowe sagoh. Kowe didhawuhi dening gurumu kowe manut. Yo. Kejaba perkara ingkang wis taturake kejaba Petruk kuwi abdiku nanging wani tumindak culika ning sakburine Werkudara. Piye? Perkara iki ya mung Werkudara sing ngerteni nanging merga sangka gelaning atiku. Tak aturake ngersaning Durna bapakku. Piye? Ana perkara apa? Petruk berbuat apa? Wah, gelo atiku. Gelo piye? Gelo atine Werkudara. Merga ngelingi lelakon nalikane aku babat Wanamarta, nalikane aku diuyah-uyah karo Arimbi. Lah kok jebul tinemuni Arimbi wis digonjak karo Petruk sartane diperwasa karo Petruk. Nalikane Petruk mendem. Wah.
Kamangka anggone Petruk gonjak marang Arimbi nalikane Arimbi durung salin wujud dadi ayu. Merga sangka pujan lan sabdane Kundi Babu. Mula Gandeng Werkudara digawe tatu atine. Dening Petruk merga Petruk ngrusak para sijone Arimbi. Aku ora nrimake yen Petruk sepisan ngrebut wahyu sentong bawana saka panguwasaning Parasata Kurawa ping pindho. Petruk ngrebut kanugrahane Arimbi saka tangane Werkudara. Wah, Durna bapakku, prayogatna lungguhmu ora nganti surup-surup tak cangking ndase Petruk. Jagat Pangestu Paman Durna. Wonten sawuh. Pripun? Kaget setaning manah kula. Pripun, Ger? Lah kok dadi kadang kula pun Werkudara teka sanalika sagah mejahi dhateng pun Ponokawan. Edan. Kakang Durna aku mung arep takon perkara siji karo sampeyan. Takon apa, Dipati? Mang takon. Perkalian dudu. Nganggepe kok dume sampeyan guru kok terus senengane ora. Sampeyan arep takon perkara apa? Ora kok Werkudara matur. Nggih. Werkudara omong nek dheweke gelo karo Petruk. Merga nalikane lelakon Babat Wanamarta Arimbi digonjak karo Petruk. Niku napa nggih tenan? Nangih nyatane Werkudara ngomong ngaten niku. Wis sik to, sampean sik. Sampean kok li omong karo plegak-plegu. Niku napa nggih tenan? Tenan apane? Le Petruk nggonjak Arimbi niku lho. Sampean ki kaya ora apal karo aten-atenane kakangmu saka limahe. Ora mengkiriyen sampean kok niku gek-gek Werkudara matur ngaten niku merga wis sampeyan paringi aji japa mantra. Lho langgih ngaten. Sampeyan ra ngerti to wau. Pripun? Nalikane Werkudara pun lenggah teng Datulaya. Nggih. Terus kula ngrangkul Werkudara. Nggih. Terus bayake Werkudara niku wau kula seri idu kula. Niku kula nandur barang lho, Dipati. Nggih nandur barang. Mbok nandur pari mawon. Mboten tukul. Kula nandur barang. Niku idu lamun kula paringi japa mantra. Nggih. Pengangkah kula pikirane Werkudara saged kula manipulasi. Mula Werkudara iso muni kaya ngaten niku merga pun enten panguwasipun ingkang raka ing Sukalima. Edian. Nek ngaten perkara Petruk nggonjak Arimbi niku mboten nyata. Mboten. Wong Arimbi niku nalikane napa niku jenenge? Werkudara kelakon rabi karo Arimbi niku Arimbi terus perawan kok. Kula ming niku ming karangan kula niku ming akal-akalan kula. Ngaten nggih. Ha niku ta Dipati. Pripun? Bukti nek Werkudara niku tesih saged dipun blithuk manahe, tesih saged dipun krenah penggalihe. Nyatane nggone dheweke arep mateni Petruk kuwi le sago arep mateni Petruk kuwi merga
dasar ingkang badhe dipun ginakaken srana piyambakipun mejahi dhateng pun Petruk menika masalah pribadi. Ngaten nggih. Dadi Werkudara niku dereng profesional. Masalah pribadine karo Arimbi kok digawa-gawa tekan Ngastina iki lho. Nek mboten Werkudara rak nggih mboten badhe kelampah. Oh nggih nggih. Nggih. Terus gawe story tak kepe. Akhirnya kita ketemu. Sampeyan aja mbahas niku. Paman Durna. Kula wonten dawuh nggih. Kula marem lan kula sampun saged ngraosaken trontong-trontong sulaing pewadang Petruk badhe pecah saking astanipun Kadang Lumpur Werkudara. Menika prayogi. Kejawi sak mangke Petruk kuandhanipun dipun aturaken wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana, sukmanipun Petruk badhe kula aturaken dhateng ngarsanipun Sang Hyang Bathara Kala. Badhe dipun aturaken dhateng ngersaning Sang Hyang Bathara Kala. Sebabe apa, Kang? Nggih. Merga Sang Hyang Bathara Kala menika sampun dangu mboten dhahar daginging wong Sukerta, mboten dhahar sukmaning wong Sukerta. Petruk niku bocah Sukerta ta Dipate? Wong tunggale loro lenang kabeh. Pecruk lan percukilan menika gareng karo Petruk menika lenang kabeh. Menika bocah Sukerta. Ngaten nggih. Nggih. Kok sampeyan di gagasan kaya ngaten. Kula niku janjane nek ajeng mateni Pandhawa niku gampil kemawon ning danane Dipate. Dana Ngastina menika pun entek dikorupsi kalih sampean. Sampean iki kok mah ngene. Wong ya tak ndum kok sampean ya tak ngengei kok sampean kok mah babar wirang. Pun kek kuntur kedaton. Mangke riyin. Wong terus mara-mara kuntur kedaton ae sampean. Lajeng babagan Kyai Salantara iki Begawan Salantara kados pundi? Kula ingkang badhe salah rembag, kula ingkang badhe paring uninga dhateng pun Kyai Salantara menika sak mangke. Mekaten. Iya. Mrekaten perkawis mriku kula pasrahaken dhateng Paduka Paman Umbuyono sartanipun badhe kula pasrahaken dhateng Paman Padari Sengguni kinarya mlapat lampahipun Werkudara. Inggih, ngestaken dawuh nggih. Ngestaken dawuh anak Prabu. Kartomarma wonten dawuh. Kaya wis purna gatiring pasewakan. Bubaro kang padha sibu ingsun nedya kuntur kedaton. Nok ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma kaya wis ana dawuh maneh.